Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Ampun. Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak